Para bapak-bapak laknut, kowe ngerti pora? Nek ning kota enek wong butuh CCTV dinggo keamanan rumah. Lah nek ning desa ora butuh kuwi. Mergane pengamatan tetangga luwih ketat dibanding karo pengamatan CCTV. Contoh misale yo, ngarep mburi kiri kanan, kanan atas, kanan bawah. Kiri atas, kiri bawah. Muka belakang dikawal ketat. Ngerti ra kowe, Lur? Kuwi chat PS game GTA to. Kodam kebal anti peluru hidup abadi. Hah? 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 Coba bayangke to, Lur. Piye meh obah sithik wae. Weh, beritane iso nyebar ning ngendi-ngendi lho, sak desa. Terus beritane ditambah-tambah, Lur. Lah iya to. Iki nek enek tangga model macam kaya ngene, piye, Lur? Ayo kudu diapake, ayo. Jepret cangkeme, Pak. Eleh salah. Sing bener apa, Pak? Sing bener kuwi culek matane kepluk ndase. Marake emosi lho, Lur. Oh alah, jebule bapak-bapak yo seneng rumpi ta.